Pun kok penak niki. Blondor niku lak nyetel. Setelane aak pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti Pak Munaji to. Yang pangapunten lho, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wow niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ora menak-menakne Pak Munaji ae. Tali asih. Tali asih. Tali asih. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, simpen. Engko ngenteni konggone Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah stop malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih, nuwun sewu lho Pak Carik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteranmu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Tak udang. Wong terus sambil kemangi. Belum Sragenan nggih. Sragenan no. Sragen kublak kuntak ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Sragenan biasane ngono kuwi. Ndangan sragenan, iya ta? Gaya sragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastian. Ki Lurah Petruk ingkang tetenguk wontening cakruk sinambi nyekar sinom rujak jeruk bedhog randang ngentang mbokne tole takkan dani Sabar sih. Bumbune kuwi apa? Yo kes yo. Lah iki. Keburu nafsu apa nyanyi? Lambak ulah. Apa enek bumbu lombok karo ula iki lho. Iki bangsane ama lek kowe ora. Tak kula kudu guyu kalih Mas Taslim meniki lho. Ayo. Kadung duet semangatan. Lah iya, Mam. Bar kenal ya Tas ya. Lambak uyah gula terasi ya Slim ya. Ya.
Jaruk Bali wasarewa ton amyangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dereng ngantuk nggih Pak Bu nggih? Alhamdulillah. Lek sing nonton ra ngantuk, lek sing nabuh embuh. Ning ora lek kanca-kanca sportif lho, saling mengingatkan ora mung bab gending yen sing kleru. Ning parandene bab ngantuk kancane pamanan sing ngantuk langsung diceluk kok Le. Ngono kuwi. Lek saya esuk renek sing nyeluk terus piye? Berarti ngantuk kabeh ngono kae. Nggih. Sembah nuwun ingkang tanpa upami kula aturaken dumateng keluarga besar wiwit saking Bapak Kepala Desa ing wewengkon Wates nenggih Bapak Munaji, Ketua Panitia Pak Susilo Budi, sumrambahipun sagung para warga masyarakat Wates lan ugi sagung para pamirsa ingkang kepareng wungon jenak pinarak mapan wonten ing lapangan Wates mriki ingkang sami tirakatan ingkang sami wungon nyengkuyung dumateng adat tradisi budayanipun tiyang Jawi nenggih bersih desa ingkang dipun gelar minangka tandha syukuripun warga masyarakat Wates kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Lantaranipun bersih desa kanthi panyuwunan muga-muga resika desane, resika penggalihe sing ngenggoni. Apa ta pedahe desane resik,
aspale alus yen nganti atine para warga masyarakat mboten resik niku mboten wonten gunane upamane dadi desa ya ora bakal mbarokahi kan niku. Lha pancen kudu resik ya, Truk. Kabeh apa ning bab batin kuwi kudu diresiki temenanan, didoke saka sifat iri dengki, jahil metake, gawen panasten, meri pembegan, kabeh kudu dilangi saka atine wong men resik tenan penggalihe. Merga manut pangandikane Mbah Maimun kae laku sing abot dhewe dudu poso, laku sing abot dhewe dudu melek, ning laku sing abot dhewe iki duwe ati sing apik. Lah kuwi ngono. Mangka nuwun sewu kaya ning wates kene aku percaya yen Piyai Kakung nuwun sewu lho ya. Piyai Kakung ngono jarang nyacat tangga, ngomongne tangga, ngrasani tangga, terus apa iki jenenge ngelek-elek tangga ki ora mungkin. Merga sing jenenge Piyai Kakung mbok menawa wis dadi kodrate, tedak turune Nabi Adam. Adam ki lek diucapne lek Adam, dami mingkem. Mula orane ramoka Piyai wates kene, Piyai ngendi wae angger kok kakung, racake mesti ra kakean guneman, anane mung meneng wae. Upamane genduran bareng sak desa ngono ya. Bar genduran ya ora nyacat sapa-sapa, ora maido sapa-sapa, merga bar mangan enake langsung cangkeme dijejeli rokok. Ya to. Heeh, ngono kuwi. Nggih ngrokok kedal-kedulne malah slamet ora ngrasani sapa-sapa, ora dadi dosa. Ning kocapo yen nggenku kono lho, Truk. Nggenku muslimatan ngono ki apa pengajian apa yasinan ibu-ibu ngono kuwi. Anggere apa kuwi jenenge anake pengajian nggene wong sugih. Wis iki ku bahane akeh iki nggo. Upamane bar ngaji, bar dzikir, bar apa ki maos Al-Qur'an ngono kuwi, bar kuwi ndelalah metu sego pecel. Ngono ki ya ngrasani. Wah, sugih kaya ngene kok sego pecel ngono kuwi. Masa heeh ngono kuwi. Mangan peyek, yo alah peyek kandel triplek pamane ngono kuwi. Mulih digawane panganan jadah karo jenang. Kudune lak yo matur nuwun nyodok karo kancane karo mak plerok. Yo jadahe atose kaya ngene nggih mbandem kirik mudyar ngono. Ayo to, ngono kuwi lek cara nggonku wong wadon iki gampang ngrasani ngono kuwi. Nek lek wates kene wong wedoke mesti sami mawon. Nggih, pancen Piyai Putri wates iki ngrasani, ning ngrasani babakan sing apik-apik sing becik-becik, ngoten niku mboten kok elek, mboten mungkin. Piyai mriki piyai sae lho. Nggen kula nika nuwun sewu, anggere Piyai Putri terus ngangge skincare, macake minor, bar kuwi nggawe kudung terus apa ki jenenge nggawe gamis ngono kae. Bar ki numpak pedah motor banter ra umum. Anggere ratinge ngiwa menggoke nengen, genah ki wong wedok kuwi. Ah, ngono kuwi nggonku lho. Lek nang kene paling ya Mboten benten lek Piyai mriki amargi ibu-ibu niku nuwun sewu saka tembung IBU, iman budaya kalian olahraga tigang perkawis ingkang boten dipun tilaraken dening para warga masyarakat ing wates mriki. Mila wontenipun namung gemah ripah loh jinawi kertotata lan raharja, wontenipun namung mesem guyu kebak kamulyan tumraping warga masyarakat wates sedaya Allahumma amin ya rabbal alamin. Tak kenal maka tak sayang, Truk. Piye maksude? Paranggana sing sowan kejaba kadang-kadang pengrawit Madangkara ngantos Piyai Ponorogo menika sami apal. Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Jangkep sowan wonten ing laladan wates, sinengkuyung betan kula menika wonten 6 dipun tambahi bintang tamu Mbak Eka uget-uget ingkang mapan wonten ing pinggir piyambak menika. Ha nggih. Dene betan kula wiwit saking Jawi cedhakipun Mbak Eka menika nenggih Mbak Lia Sundari made in saking Sragen Jawa Tengah menika. Sambene apa lek ora nyinden? Sambenipun Mbak Lia Sundari yen pre nyinden ngoten niku teng griya rekake ngingu lele. Nah niku ngingu lele. Dadi pamane bar nyinden ngoten iki sesuk-esuk wangsul wonten dalemipun ngoten niku langsung nyemplung neng blumbang terus nyekel lelene sing lanang. Kogel. Matil. Lah iya ngono kuwi. Menika Mbak Lia Sundari sing jenenge Waranggana kudu duwe samben kok ya. Lek ra duwe samben jagake tanggapan tok ya yen ra milen poso. Ha iya ngono kuwi. Terus ingkang angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnamati. Ngingu apa? Kewan apa? Garangan. Kok iso garangan? Mboten, menika mboten napa teng griya menika bab oce-ocean niku kathah sanget. Kula nate sowan mrika saestu, malah kula nate dipun paringi
Ke apa manuk apa ketik ndin ketik? Sing kuning ke lho, Cik. Kenari. Kula nate Mas Dalang mumpung dolan nggen kula niki kula gawane kenari sak kurungane. Matur nuwun Mbak Tutik, tak gawa mulih tak cantolke ning pendopo. Alhamdulillah let sedina mati. Kelinci. Hah? Kelinci nggih nate dipun paringi. Wah pancen sinden-sinden duwe ingon-ingon dhewe-dhewe kok ya elok tenan. Mbak Tutik wau saking Ngawi kalajengaken Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Menika wonten griya sing dipun ingu menika iwak koi. Nah, menawi Bapak Lurah wingi niku kepareng tindak wonten wingking wonten kolam teng mriku Tlaga Madirda naminipun. Niku wonten koinipun. Koi niku nggih wonten kepanjanganipun. Nuwun sewu kabudayan aja nganti ilang niku koi. Ngoten niku nggih. Ayo. Koine pirang-pirang? Pirang-pirang biyen zaman suwung kok biyen pas pandemi kok ngono. Kuwi terus kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Pilang Kenceng desanipun Pule Kabupaten Madiun. Nah, saking Pule Pilang Kenceng Madiun. Pilang Kenceng cedak karo Nganjuk. Nganjuk Pilang Kenceng matane ngantuk udele bodong. Ayo ngono kuwi. Iki senggane ora gathuk nekat wae ora nggih niki. Niku Mbak Dian Munasiroh menawi wonten dalem menika sambenipun ngajari senam dumateng ibu-ibu manula menika. Senam, alhamdulillah. Ya karo apa ngajari piyai kathah ya karo olahraga dhewe mergo sinden utawi nun sewu seniman niku sekala mangsa kon olahraga niku angel ora umum. Saestu nggih. Nggih, beda karo sing iki. Ayo nggih. Saklajengipun menika Mbak Birgita Ayu made in saking Kota Tahu Kediri. Menawi Bapak Ibu tindak wonten ing laladan Kota Kediri, cedhak alun-alun ngaler nganti dugi Klenteng ngaler melih niku mesti wonten tahu kuning ingkang naminipun tahu takwa. Niku hebate napa bedane kalih tahu sanes-sanesipun? Menawi tahu takwa niku digoreng nggih gurih, dipangan entan nggih gurih. Niku saestu. Tahune Birgita kuwi. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa lho, tahu takwa kuwi. Aku mbiyen nalika apa iki jenenge mayang ning Kediri karo Birgita ya nate diparingi oleh-oleh. Engko Pak Dalang niki nggih oleh-oleh kula gawani tahu kula ngono kuwi. Akhire tak gawa ning omah. Wah, jan temenanan. Wah, jan nyunyur. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa kuwi lho Kediri kuning lho. Iya, Kalajengaken menika genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, menika kapernah putra pulunanipun Sinden Kesi utawi ponakanipun Sinden Kesi. Saking laladan Ngentrong campur darat Tulungagung menika. Ponakan nggih. Lek ponakane Bu Kesi klebu ponakmu barang. Iya. Lek kalih Bu Kesi nu pernah ponakan karo kowe piye? Penakan. Tegese suarane penak galik-galik alusne lho. Iya. Padalang eling-eling padalang. Iki ngono ponakane dhewe. Aja mbok jaraki. Ben iki ponakmu awake dhewe calone besaran karo Pak Heru Timbul ka lho. Senengane wong njodhok-njodhokne ora. Kuwi dalam rangka penjajakan sepira to jerune Winong ngono kuwi. Diajake sithik. Ngene ben golek pengalaman rasa kesusu nong. Umurmu pira ta, Nong? Lho, umure sik 21. 21 apa 19? Ora. 21. 21 sik adoh, wis sik adoh. Jangkae tasik tebih menika rasa kesusu neka-neka. Malah sing apik niku malah mandiring pribadi men aja nganti ana sing nyrimpeti anggenmu tansah merjuangke mlebeti bendera budaya wonten ing Nuswantara ngono kowe. Kinong Nawangsih, mula sing ati-ati Nong, kowe iki ayu suaramu apik, dedekmu ya nyenengke. Lek di kamera ning YouTube iki jan kaya golek kencana kaya boneka tenan e. Ha iya, Kowe tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh ngono. Aja nganti dipangan codot-codot sing ra tanggung jawab. Ning saiki sosok kuwalik lho, jane codote ora nakal. Ning malah gedange sing celuk-celuk. Dat-dat, rene iki lho brongsongku awak-awaken. Aja ya Nang ya. Aja nganti kok terus mak tawani mlebu ning nggen kurungamu ki aja nganti ngono kuwi. Apa?
Apa neh yen rung ngerti statuse kuwi sapa, kuwi apa anake pira aja nganti. Nggih, pokoke dijaga. Merga Piyayi Putri tanpa beda kaya wadah, kaya dene Nuwun sewu menika sing nggih ngendhok nika napa, Pak? Tarangan nggih. Wong niku apik napa mboten kari tarangane. Yen tarangane niku resik dadine ndhok ya berkualitas. Yen nganti tarangane reget ningae dadi ndhok ya bosok temenanan. Nah nggih. Tur wong lanang karo wong wedok ngibarate piring ya beda, Truk. Yen Piyayi Kakung ngibarate piring seng kae, upamane sedina ceblok ping 7 pol-pole gur desok utawa peyok. Ya. Penyok. Ya ngono kuwi. Nek lek Piyayi Putri ngibarate piring beling kae, ceblok pisan langsung piar mbok dialteko solasi tetep ketok bentete. Ha iya ngono kuwi. Lah kuwi dijaga temenanan. Ya, ngono kuwi. Yo ngaturake sing klasik luwih dhisik coba kaya apa. Tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasira dhisik saurunge ngaturi bintang tamu. Mumpung wektune isih omber. Mau gara-gara saiki gara-gara mau limbukan udakara karo tengah jam. Aja dawa-dawa yen kedawan mengko siji mesti juarae Piyayi ngenteni gara-gara mesti kesuwen mergo kabeh wis disuntak ning nggen limbukan. Kedua, Piyayi nonton wayange mboten namung golek hiburan, golek lagu, golek sinden, ning masih banyak penonton Ponorogo yang menjadi pengamat lakon yang telah mengikrarkan diri bersemangat untuk mencari pesan-pesan moral yang terkandung di dalam wayang untuk pelajaran dalam kehidupan mengarungi dalam hidup sosial bermasyarakat. Lah kuwi penting ngono kuwi. Iya betul. Mbak Munasira coba kaya apa? Sri Huning, Mbak. Nah nggih coba. Anu ngene Mbak Benadil sing bawa kula nyuwun Mas Taslim engko langgame jenengan. Nah nggih coba ditanjakke Mas Taslim kuwi. Ayo. Kurang golek kurang gawean mesake wong ya anomane barang ra metu. Ayo. Nggih. Monggo Mas. Putri kang listyeng warni Sri Huning Mustika Tuban Ya Labu tresna prapteng layon tok prangkung bojone bebila wirat moyo tan wurung Sri Huning gugur mongko mustikaning tuban Ya Yan, buka celuk karo mbrangkang alon-alon. Neng jeding kuwi to ora. Nembang. Aja dadi ula lho ya. Ndingi ning sawu dadi ula tak delok ning YouTube masalah polae. Ayo.
Ya Yan, ya Nduk. Sri Huning mesti ketuban laku tresno wen sapaya pati marang Raden Wiratmaya
Sriuning ingkang dipun tembangaken Mbak Dian Munasirah kala wau ugi kula aturaken dumateng Pak Marsana Pilang Kenceng. Tumben rawe aku. Usane entek paling. Usane entek piye ora bakal. Ugi kula aturaken dumateng ingkang nalika sonten kepareng WA dumateng kula paring pangestu dumateng kula. Ketua Pepadi ing Ponorogo nenggih Bapak Sindu Parwata. Ngaturaken panuwun awit sebul pangestunipun Bapak. Mau ana sing ngersakake ya kuwi sugih tanpa bondo. Isuwi rametu ya, Ndruk. Ya, manut ngendikane Mbah Sujiwo Tejo iki karyane saire iki karyane Ki Sasra Kartono kuwi kakange ibu kita Kartini. Wah iya, ngono kuwi. Terus diaturake langsung dangdut ya, Mas. Nggo rong rambahan karo nggih ngurmati Mas Gareng Pacitan karo Mbak Eka uget-uget men jumeneng. Wah iya, mangga sugih tanpa bondo dados. Ayo Mas Gareng. Monggo Pak Susilo menika pangundhut Pripun Mbak Eka jenengan mirsani warga masyarakat Wates ya enten tasih kathah sing lenggah lho. Lah nggih to, Kang Petruk Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan. Anom sepuh isik padha ngumpul ya, Lek ya. Urung ana sing do mulih lho ket mau. Ya ora nek wong dulur Wates ki yen ngenekne hiburan ning ngene tasakuran kuwi ya ditunggu ngantek bubar. Iya, iya. Ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon. Iya. Dungane sewengi dek ora nek lerene. Donga bismillah muga-muga bebar wayangan iki aku ndang sugih. Iya. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing
bapak-bapake ngendikane Mas Cahya Pripun? ora nek wong rasan-rasan. Ora nek. Ora nek wong don paidon. Iya. Apa meneh priyayi putri. Piye? Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, ngremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Piye? Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial, Ya dadi jarimu yo harimaumu. jarimu Ketikan jarimu adalah harimaumu juga. ambek jinteng ngoten mek kene ae lah handak ngono wae. Iya, ning yo beda karo keluarga ageng kene. Mbok wates ya ora enek lho, Nduk. Pas Ora enek. sedulurane. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahya. Pripun? Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang. Sing ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Awet Alhamdulillah. do ngerti nek kuwi bahaya yo Mas, wis ora arek demek barang sing kaya ngono ya. Bener. Heeh. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho. Ora wis ning lokasi iki wis resik, bae malah pindah online. Oh ya wong awakmu ya melok ngono kok ya. Lah, Aku kok iso teko melok-melok kono Lah ya ya awakmu apa? TikTok ngono kae lho, lah ora pas Aku yo Tanjung Perak kapale kobong. Lah terus. Ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Oh ya. Iso. Ya, Aku- Tanjung Perak. Apa? Kapaling Langi. Piye? Monggo pinarak kula kalih Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya rono arek Lurah ngopo? Munadi. Ngopo Pak Munadi rono arek ngopo? Pak Lurah Nadirono ya ngomongi aja padha rono. Aku wae sing rono. Ngono. Ora tak nusul ngono. Mboten no Mas nggih, sedulur wates jenangan niki Nggih. nggih. Napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. nggih, amin. Wayangan kanthi raksa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukur ning ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih, Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger, dadi pitondo Betul. bahwasanya wates jenangan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenangan wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok yo sesasi iki ping 7 apa. Apa sedina ping 4. Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking senenge. Mula dingendikane Mas Cahya niku wau dulur pates jenangan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur Piyai Wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan. Dadi mirsani wayang karo tirakatan, gitu. Nggih. Niki mangke menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Saya Mbak Eka, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau Pripun? jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten anu Pak Mendung. Anu biasane nek ning kene Alah, disebut alah, alah. Pak Jenggot. Nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho. Pak Jenggot ki duwe putra. Lah yo aku duwe putra. Wis kagungan putra. Wis kagungan putra. Putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote ki Pak Jenggot. Ya saiki gundul kok ya. Oh iya. Pak Jenggot gundul lagi. Asli Karanganyar nggih. Lho, Putih. Sragen. Wah, aku apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok guran. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Nggih. Ning aku mbolo Pak Taslim niku penak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandes luwes terus ngrejekeni. Eh. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing ndi? Gapuk. Lah ngopo Mas emang? Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedino dikuweplaki terus kok.
Nah aku dadi Mas Gapuk ra trimo tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Bakuk Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti ning budaya. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bakal dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala niku. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak Eka mau janjiku wit sore mau rung diaturake. Pripun? Jenengan nembang karo ngendang. Derek nggih. Semene sing kepareng pinarake ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pake mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Ora apa-apa. Kondore ndelok kok streaming ngono biasa. Saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir kene tak dingene iki. Ngopo? Kowe nek gak manjak ngono. Manjaki basane wong kene iki nabuh lho. Niaga niaga kuwi jenenge manjak. Kowe nek gak manjak, mengke pas anu alah enteni bar niku nggih aku ngono. Ya kuwi wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk, kok Nggih. ya. Dipinangkani kono, mudhune kono nyekel kendang. Karo pamudhutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Iki wau Wonten nyuwunipun. gelo. Nggih, gelo wonten, gubuk asmara Gubuk asmara nggih saged. Nggih. Gubuk wau asmara. nggih wonten. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Nggih, Kendangipun dibeto minggah mriki. Nggih Oh, no, siap. nggih. Men cetha men jelas. Sing mirsani ya ben marem kabeh. Wong kene iki ya ngen karawitane ya maju temenanan sapa ngerti iso kangge apa wi tolok ukur bahwa seorang sinden eka uget-uget ya mempunyai keahlian dalam bidang karawitan. Karawitan. Aku njaluk turung lek glontor. Kok bengi iki gak melu beyi kowe? Bengi nek anu ning Demak. Nggih. Beda ya ngawur ya ora. Lha sinten to? Glontor. Glontor Bagong iki glontor sound system. Oh, glontor sound system. Nggih. Ya, nggih. Tepuk tangan. Layak. Iya. Awakmu kuwi mesti biasane nek karo aku kuwi biasane ngendang cukup ning gur wisor lho. Oh bengi iki kok njaluk kene wah layak. Aku diladeni glontor ngene iki semangat Ya aku. rono to digungani kok ya digungani gondor. Mbak Eka. Dalem. Ing ngatasé ramene gayenge kaya ngene, parandine nek sing turu. Sinten? Duren kuwi merem dhek. Masalah kuwi rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya lho kuwi. Ayo. Niku ket kula teko yo nggih ngeten niku posene. Kadose Sego teko iki sing dikeki lak kula kalih lek gareng to. Nggih. Lah kek kene sik sing mangan. Iki lho bar mangane yo cepet turu yo, Nan. Oh goren kuwi trae nganggur mambu sego ndang turu kok Iya. ya. Oh padake kok ya. Wis ben nek ning kono yo ren aja adoh-adoh nggo ambon-ambon. Masamu parfum apa piye? Wangi glondren. Menungso kok digambon-ambon. Aku nek ra petuk nggoren karo masaku kangen kok. Apa teman setia wong tegese goren ki tenan beberapa seniman dan seniwati ki ning Ponorogo. Goren ki tetep aktif. Aktif tenan, teko dok wis ndang cepet nyekelne tase. Nah, teko dok wis ndang nuntunne dalane supaya bene teko nggon parkiran. Awakmu dituntun goren. Iya iya. Kowe picek apa piye tuntun goren? Ya tegese gorekne dalan iki bene penak aku mlakuku ngono lho. Oh iya. Nggih. Tur sok sinten sapa ingkang nate ngendika angger wayangan di depi goren ngeten iki to rek anu baren mengke tanggapan sesasi ping swidak lho. Swidak jaran apa piye ora? Nggih niku. Lek lakone Lo piye? waris pokoke dak Pak Dalang sinten mawon angger wayangan ditunggoni goren niku mengke bare wah tanggapane lo waris. Lah aku kok malah sepi. Lho. Ini ki. Heeh. Nek pamane engko iki kurang pamane percaya, nek ora trima gur ditunggoni tok, bendina mangjak mawon niki. Oh iya. Dadi anggota rombongan. Wong masamu ki gurin ku apa? Menungso biasa kok ya. Lho tapi mesti lho. Ya awakmu pengen laris. Heeh. Ya kono jan goren tak gugah apa piye? Aja. Aja, engko nek Iki lagi angkler kok. Weh. Gubuk asmara apa gelo, Mbak? Gubuk asmara sih ya. nggih. Iki wis kepenak. Nah. Dibawani sik karo ngenteni mic. Ayo. Ya, ya jantenan ngono kuwi. tukang sone ya ganteng layake kae ya senenge ram ya. Seneng kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya, guyu wae. Mingkem. Kakak kuwi tegese gungan karo awakmu lho. Iki pede nek katut dilokke ganteng. Tapi iya ya Tara. Madep rene. Lek glontor. Madep rene ah. Sombong amat.
Ah iya, kuwi sapu kawatku kuwi paling Mbok jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. bawa sik lagi Bawa sik, ya dijajal. wis. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye? Mbok jajal sik ya jajal sepatu wae. Ya. Lah nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo Pak muni. Pak Kerto. Lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot ubruk ya aku lho, ndor. Nah, Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul iso omong kendang, Bang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang kejalukane kok ya nganggo glontor, liyane ya glunduk. iya jenenge glontor miki ya melu glondor. Sesuk jenengmu leh nyenggak. Bawa sik. Pun ta niki? Bone pocong kok ya, Mas. Heeh. Kok susah ikhlas to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekel miki rengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kabele kuwi wis diajupne Iya. ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbak Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebong gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Lah kok Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah lendremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Nggih. Supaya tak. Ayo sinten niku ning aku. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok ya seneng wedokan. Wah, woprok gas lu. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburi dhewe kaya ngono lho. Kak, awakmu ki lek udara sok bagus kaya Mbah Lurah. Sik ta. Pak Yoyo menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Ah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan Mas ora tak kampleng raiku lho. Aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Iya, cantik ya cantik. Gila sing jumbleng iki. Gila sing jumbleng iki lho. Sinten niku? Kowe lah isik. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu Tur ilu-ilu. konyol luar biasa. Harmoni konyol kok ngantek keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang tur ya lucu. Ki yoyo asmanyo.
caksi. Ya ta? Ada garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng-bareng nyemplung ning sik. Jumlah. Kira. Ayo bareng-bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri kok. Gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumblenge kangen lho, Ra. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya ya jumblenge kuwi mau kan kudu disutaki. Sor. Ngono. Pak dhewe lho. Engko aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Niki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Blonder niku lah nyetel ning Setelane aak pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Ya pangapunten le, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wau niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ben Ora iki menak-menakne Pak Munaji ae. Tali asih. Waduh. Tali asih. Tali asih. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, simpen. Engko ngenteni konggone Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah tok malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih, nun sewu lho Pak Sarik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteranmu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Tak kudang. Oh, terus sambil kemangi. Belum Sragenan nggih. Sragenan no. Sragen kublak kuntak ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Sragenan biasane ngono kuwi. Ndangan sragenan, iya ta? Gaya sragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Kepastian. Yo. Sik ta. Anu lho wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak dendang. Oi kare ning nang lah niki bonang gender. Demung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik wae. Eka. Aduh. Madangkarake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Yo. Yo. Nggih. Si ro lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukuke piye to, Kak? Kok bingung ning Madangkara, Pak? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Ah, kuwi lho. Ya. 6 loro 10 11. Lah nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko turu. Kublak nuntak ditabuh ya gak bareng sreng ngene pating. Aduh gak penak yo. Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka bonang. Lah bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak ta. Terus saron demung nganti tekan kena kembul. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora demune. enak ngono kuwi. Aduh. Yo. Yuk. Ngeten ya aba-abane ibu mau ya. Jo. Yo. Yo. Wong ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone bonang, blablas nang nggone peking, nang nggone saron, nang nggone demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo, ngeten ketok kaya sragenan ki lho.
Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngeten. Ngeten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ini ki sing tak karepe. Nah, ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki Ya aja mutung ngono kuwi ora. Nah, sing apik to, enek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh, tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Besake wis kok cilik iso. kok ya Kok diploso. nek aku nangis malah udo lho. Ah. Kok nangis Nggih. malah udah. Ya saiki dadi ya. Lho, saiki udo lho. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono romone lho. ngono. Bukan moro lho. Nah, saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo! Lah ngene iki. Asik ye. Ikau uget-uget. Ya yo. Kembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan karena abang kondo isih prawan jenengiku bekas mara biyen kae anggo antum tresno semuanya ya yo aku kowe tanpa kloso Daun jatuh sih. Mbah Lurah dawa mendho. Apa? Mbah Lurah guyu. Mbak Eka pinter. Mbak Eka pinter. Ya, kau nambahi 100. Mbak Lurah, Tak usulke. monggo 100 meleh. 100 ki bijine ngono, ditambahi 100 bijine wae. Nilai-nilai. Nah, pomone diparingi Tenanan? Nah, ya ora apa-apa. Pak Care pengen niki meneh nggih. Pak Care pun ngondur to? Ya Allah, padung mau kowe ngin request kangen ndang lho malah kundur dhisik. Mboten napa-napa mengke mriksani wonten streaming. Ya ndak? Nggih. Catetan sajroning ati katan luntur saya merati. Aku kowe dadi karma marga leren ning kubuk kasmara.
iki nyanyi kok ya. Kowe iki ganggu. Kowe mau kan Pak Lurah. Wis tak tere rono. Ya. Terus kowe mau Pak Sare. Ya, kowe tak jupuk teh rene. Ya. Iki kari sapa neh? Kami tua. Kami tua. Kami tuane akeh lho. Yo malah beneran to. Oh, sing kok jupuk aku. Yo. Potong ngukir. Ya ora apa-apa. Ya wis. Nek yo gareng COD, gareng COD. Pundi Pak? Wah, pundi Pak? Wah. Yen liwat aku kelingan ubuk kae biyen tak nggo leren ayo kabeh tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kubuk kasmara biyen kae tak nggo antum tresno tanpa bental tanpa kosa kota putih ketaman asmara kubuk kae nyimpan wati wiwit biyen uget-uget kubuk kae kebak crita layangi uget-uget tetetan sajroning ati katan untur saya marati aku kowe dadi karwa kowe galeren ning kubuk kasmara Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses, sukses, sukses. Pun matur Mbah nuwun. Nggih, Mbak Lurah, Mbak Sare, alhamdulillah. Cari kundur piyaine kok. Wah, perwakilan lho, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, perwakilan. Perwakilan. Tetep Iya. nggih nyawer Mbak. Karo Mbah Cari wis rasah. Nggih sapa? Engko transfer ae, Mbah. Lah ya meksa nekat ora. Nggih wong niki bocah niki nek golek dhuwit mesti nuwekate ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit seweneng lagi duwe butuh apa ta, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan apa anu mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, Oh, ya iya. purun. Nah ini kan ya ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arep mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen ngono. dalan kula nika pun kula desain ngeten nika. Dalan dadi pertanian sekaligus. Kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan dadi Nek pamane 3, wah kuwi wah luar biasa. tandurane. Dadi bleduk tok kaya aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari, wah sip. Lho ki kono dalanmu ki urung dikapak-kapake ya ora kaya Priyayi Ponorogo to. Iya, Ngono Mas. kok sombong lho. Lho ngapa to? Dadi pertanian kok, Mas. Oh, ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi to ora dadine ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho ngapa? Lho ora penak ambekan. Lah iya. Nggih. Iki enten mamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo. Gelo Ben dikancani karo Sinden Madangkara. Ya, nggih. Lan nyuwun pangapunten dumateng Sagung para lenggah nadyanto kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti, Mbak Triastuti. Kancane. Triastuti. Jantenan ya Mbak Eka. Pripun? Luar biasa dulur-dulur wates tenan pokoke Sinden Madangkara arep buka ngoten langsung set. Dito. Set ngono. Maju ndang nonton. Ya. Iki sindene kaya ngopo. Nah, Nek pamane aku sing maju,
Endi to kok ora ketok ngono. Ngadeg karo ora padha wae endi to ngono ayo. Kita kan sama toh. Lho napa nggih to? Podo, Awake bentuknya dhewe sama. tinggine semampir ya. Heeh, tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh, podo Ipel-ipel toh. lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawakan satu marga. Satu margane nggih kadang kula nggih Mbak Eka kan nggo ngoten nggih jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula wedi lek duwe keturunan aneh ngono, Mbak. piye ta? Keturunan pripun Lah kok Mbak aneh? Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek jedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ulo. Paling ora telek cecek ya, Mbak ya. Kayak boyo. Le wong Enggak. Dudu. apa? Ngawur Ya, permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Iki Malah udah diurare aja nek ora. kok iso. Gelo Nggih. pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka uget-uget kalian Mbak Tri Hastuti dalam lagunya Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti biar di zoom, ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, Oh, Mbak anu. Mbak Toti, Cedak. Mbak Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah wis ketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sesuk tok ora podo. Piye? Ora podo kan kudune kompak to. Oh kompak ya. Heeh, piye sik? Tangan kuwi cupet lho marah iya. Sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul deh. Velocity. Oh, alah. Ya, Aku pengen di zoom ngerti jane Bang aku. Yosi, ya Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Piye iki? Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep to sing apal. Monggo dipun aturaken Gelo. Yuk, dados. Jogete Mbak Tuti. Yo. Pak Mendung lha iki. Iki Pak Mendung. Gen piayene mau arep munggah arep nyawer. Iki Pak Mendung. Yo. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha wanda sing prasaja aja gawe ganti aku ora bakal Joget ya Pak Mendung. Dulurmu tekan. Yo dulure ya. Yo ditokke kabeh. Biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngatek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa. Kaya ngene Ayo Pak Jenggot. Yen pancene ditinggal
Margoe Pak Dong kados niku lho. Dengan dinggonku Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendel Lorku metes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno Ayo Cak Bedung. Ayo mbok yo kandha piye to kene kandha sing prasaja aduh Ayo terus Kak Aduh Didi yo. aja kawati aku ora bakalan godeli Kaya ngene lelakonku dadak ketemu yen pancene dipisahke Yo hati salawase Oke, terima kasih ya Pak Mendung, Pak sehat Bendung. selalu. Terima kasih Pak Bendung. Terima kasih Pak De. iya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih, warga masyarakat Wates minggah panggung sedaya perangkat nggih sampun. Nggih. Alhamdulillah. Mbak Eka, Nggih, ki mau ngendangmu ya wis. Nggih. Dek terus nembangmu ya wis. Wis. Pripun Mas Cahyo? Nggih. Kula manut jenengan. Gandeng menika sampun jam 2:30 kula tutup kanthi lelagon ingkang bernapaskan Islami. Ha nggih. Nggih, jawuh. Kunjuk dumateng para kiai alim ulama. Nggih, menika. Kunci surga. Ya, kaya apa? Nggih. Mbak Eka kalian Mas Gareng saged istirahat, nggih. Diaturake kunci surga miftahul janah. Ya. Monggo madangkara diaturaken sesarengan. Dados. Kita hujan
matur sembah nuwun Mbak Eka uget-uget kalian Mas Gareng Pacitan ingkang sampun paring panyengkuyung dumateng kula sak kanca. Tetep ngaturake selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing wates Jenangan Ponorogo. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka wontenipun namung barokah saking Gusti Allah ingkang dipun tampi dening sedaya para warga masyarakat wates. Amin.